Ya, iki kok kontennya diedit selfie. Udah, Mbak Bob, monggo. Cantik toh? Kalau selfie. Candani kok. Dene sampean pundi toh? Kebon situ. Alam ini kene dhewe ta. Aku ngene kok pinten nang kene ku 2 tahun. Lah nggih, ngene. Gak ero aku ya. Nggak ngerti padahal Delok toko TikTok. padahal ide ya. Iya, delok toko TikTok. Kon ya. Oke, jadi Ya, iki kok kontennya diedit selfie. Ya, aku nek edol ngene. Kayak ngene lucu. Mantap ya, amin. Muga-muga ae wis. Ayo kan kandhani kok. Loh, ini mau habis, Dok. Nanti ambil ya. Hah? Tinggal 2 ini, pas. Oke, ngeten nggih. Matur suwun, muga-muga cocok, Pak Pok. Nggih. Wah, masuk iki. Matur suwun. Kalau TikTok kayak